warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma syurahi sabri wa yasirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaromin, para kiai, para alim ulama, para sesepuh, para bini sepuh, kawula kados niki pun koplok. Koplok niku mboten saged matur menapa-napa. Mawu sampun nyirengaken kathah napa ingkang sampun dipundhawuhaken kalih guru kita panjenenganipun Rama Kiai Halwani Nawawi. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk barokah ilmu. Ilmu ingkang kasebut menika dados ilmu ingkang manfaat. Ilmu ingkang maslahah. Dados mboten napa-napa ingkang saged kawula aturaken. Namun gangsal menit kemawon sebagai bentuk tasyakuran, sebagai bentuk tahadusan binikmah. Nikmat sing pertama, kula ngucapaken selamat dan sukses kagem Pak Is ingkang sampun berhasil mlebet kula. Asrinipun mboten wonten agenda kula ngisi acara wonten ing mriki panggenan. Estu mboten wonten. Tapi dipun prank dadak wau dalu supadoso saged silaturahmi ngisi acara wonten ing menika majelis. Dados sepindah malih kula sampaikaken selamat dan sukses dhateng Pak Is ingkang sampun berhasil mlebet kawula. Mugi-mugi pangeran bales. Para rawuh, para kiai, para sesepuh, para bini sepuh. Namun gangsal menit iki mugi menawi langkung saking gangsal menit monggo kawula dipun demo supados turun dari singgasana menika. 5 menit iki mugi kawula aturaken namun nuansa tahadusan binikmah kula kalih panjenengan sami saged kempal sesarengan kali para guru kita panjenenganipun Kyai Halwani ugi para ustad-ustad ingkang rumiyin lan hikmah wonten ing pondok Berjan. Tahadusan binikmah mugi-mugi silsilah al-ilmiyah menika saged dadosaken barokah syafaat kagem kita sedaya. Wonten ing dalem istilah kita menika babagan masalah rantai keilmuan. Niku damel istilah silsilah. Silsilah niki bahasa Arab. Jelas niku sanes bahasa Purworejo utawa bahasa Wonosobo. Silsilah niki bahasa Arab ingkang artosipun inggih punika rantai. Menawi dipun sebat silsilah keilmuan niku berarti artosipun rantai keilmuan. Silsilah niki kawujud saking wontening isnad utawi sanad keilmuan. Ketika orang tersebut anggadai sanad keilmuan, niku berarti piyambake niku gadah silsilah keilmuan, rantai keilmuan. Berawal dari sanad menika sesuatu yang sangat-sangat penting sekali. Bahkan sampai Sayyidina Ali karamallahu wajhah niku dawuh al-isnadu minaddin. Al-isnad minaddin.
yang namanya sanad keilmuan itu termasuk bagian daripada agama. Kenging nopo dipun sebat al-isnadu minaddin dipun dawuh kemarin kali Sayyidina Ali radhiyallahu anhu laula isnad laqala man syaa'a bi masyaa'. Lek seumpama ora ana isnad, ora ana sanad keilmuan, maka orang akan berbicara seenak kudere dhewe. Dia akan berbicara seenak semaunya sendiri tanpa ada dasar, tanpa ada sanad keilmuan, apa yang dia tahu langsung diomongkan. Mila dipundhawuhaken al-isnadu minaddin. Sanad keilmuan itu bagian daripada agama. Sing nomor kali alasane napa? Karena yang namanya sanad niki silsilah rantai sampai ke atas sampai Kanjeng Nabi. Ini menunjukkan bahwasanya ilmu yang kita dapatkan itu betul-betul memiliki rantai sampai datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awake dhewe saking gurune awake dhewe. Sampai nginggil guru-gurune. Sampai nginggil guru-gurune terus sampai Kanjeng Nabi. Ketika syarat keilmuan ini sampai datang Kanjeng Nabi, maka ini nanti yang akan memperkuat syiar agama Islam, memperkuat i'la'u kalimatillah, memperkuat syariat agama Islam. Menika berawal dari yang namanya isnad. Mila sepindah malih al-isnadu minaddin. Nah kalau sampun al-isnadu minaddin kados mekaten para rawuh, maka yang namanya pertalian rantai kula kalih panjenengan sami kalih guru-gurune kita sampai Kanjeng Nabi, ini seakan-akan keilmuan kita, bukan seakan-akan, malah hakikatnya ini ilmunya sampai datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila wonten dawuhipun Kanjeng Nabi, man shofa'an ladzi shofa'ani faqad shofa'ani. Sinten kemawon sing pernah salaman karo wong sing pernah salaman karo aku, kuwi berarti pernah salaman karo aku. Man ra'alladzi ra'ani faqad ra'ani. Sinten kemawon sing tau ningali aku, sinten kemawon sing tau ningali wong, wong niku mau tau ningali aku, iku berarti ya padha ningali aku. Dawuh Kanjeng Nabi. Sampai diterus man ra'alladzi ra'ani faqad ra'ani. Sapa wong sing tau ndelok wong iku mau tau ndelok wong iku mau tau ndelok wong. Terus nginjil wong iku mau sampai tau ndelok aku, berarti wong iki wau ndelok aku. Niki jawuhe Kanjeng Nabi. Nah, niki hikmah daripada al-isnadu minaddin. Pentingnya kita itu belajar melalui media seorang guru. Pentingnya kita belajar melalui media seorang murid yang mengantarkan kita menyerapi Allah Subhanahu wa taala. Kula kula syukur sangat alhamdulillah. Kula kali panjenengan sami niki anggadhahi sanad keilmuan, silsilah keilmuan. Silsilah niku wau sing kados kula aturaken. Bahasa Arab artosipun iku rantai, hikmah yang terkandung di dalamnya. Ketika kula kali panjenengan niki gagah silsilah keilmuan, niku berarti tidak lepas dari karakter rantai. Jenengan ngertos rantai niku lek memanjang dipun angkat sampai dateng nginggil. Lek sing bisa digoyang, sing butuh goyang apa mboten? Lek sing ngukur goyang, sing bisa goyang apa mboten? Mila ketika kula kalih panjenengan sami niki duwe guru-guru, duwe guru terus saking ngukur kados silsilah rantai keilmuan. Ketika awake dhewe niki digoyang, berarti sing bisa niki digoyang. Insya Allah guru-gurunya awake dhewe runtutane rantai sing nginggil niki mengke turut akan membantu kita. Ngerti sing bisa digoyang, sing dukung ya goyang.
ngerti awake dhewe disalahi, ngerti awake dhewe niku ana sing kurang, ngerti awake dhewe niku ana sing rekoso, ana sing susah, tapi piyambake tetap sambung silsilah keilmuane, maka yang atas ini tidak akan berhenti. Dongakno awake dhewe. Minangkas napa sing dipun dawuhaken kali Asy-Syaikh Sulaiman Hilmi Tunaan, napa sing dipun dawuhaken kali Mbah Kiai Ihsan Jamkes, wonten tenggene kitab Sirajut Thalibin niku dipun dawuhaken i'tina'ul wali ba'da mautihi bi'aqaribihi walla'i dina ma'ahu fi hayatihi aktsar min i'tina'ihi fihi fi hayatihi. Seorang guru, seorang alim, seorang wali, kekasihi Allah, ketika beliau-beliau sudah wafat, maka kepedulian beliau kepada santri-santrinya, kepada murid-muridnya, kepada keluarganya, kepeduliannya lebih besar bila dibandingkan dengan kepedulian beliau-beliau kepada mereka ketika beliau-beliau masih hidup. Bila guru-gurunya awake dhewe, ini tidak akan pernah tinggal diam dan selalu mendoakan kita, selalu memberikan al-anwar wal-fuyudot kepada kita semuanya. Tapi salah kiri kiwamu untuk tetap menyambung silsilah, untuk tetap nyambung rantai ini. Dan ini kira seumpamanya rantai pun petal, maka kalau ini nanti digoyang, yang atas betul kalau goyang ini. Tapi lek tetap sambung, ketika digoyang, yang atas akan ikut goyang. Kalau berlalu, alhamdulillah, syukur sangat. Siang menikah, kalau kali panjenengan sami, tetap sambung silsilah rantai keilmuan yang Allah itu. Kali Mbah Kiai Alwani, kali Mbah Kiai Nawawi, kali guru-guru kita. Nah, insya Allah, kalau kali panjenengan sami, lestari dikatuk, baru kali para guru. Amin. Soalnya oleh seumpama yang panjenengan pedot, rantai ini pedot, ya, jenengan digoyang, sindukur betul melok goyang. Bila tenggone nopo kaidah tasawuf niku dipun dawuhaken man sahiba syaikhan minasyuyuhi summa iqtarada qalbuhu anhu faqad fasada aqdus suhbah. Barang siapa yang pernah bersanding dengan seorang guru, terus piyambake niku duwe rasa iqtirad, duwe rasa melengos karo gurune wegah, aku ra guru-guruan maneh, wis di pendapat ora guru-guruan maneh, wis ora guru-guruan maneh, beda coblosane ora guru-guruan maneh, wis ora guru-guruan maneh, beda suarane melengos saking gurune niki loro rawu asada akhdus sohbah, rusak hubungan sohbah, rusak hubungan silsilah. Nila dipun dawuhaken singkat kusnya teniki pegot saking guru. Menurut sebagian ulama niku dipun dawuhaken wa hadza minal kabair. Lalu bilang ini hadza minal kabair. Mila wajabat alaihi taubah, wajib atasnya untuk bertobat. Alhamdulillah niki menjadi wujud kula kali panjenengan sami mesti tetap sambung kali guru-guru yang awal itu. Alhamdulillah. Lek dipuntingali saking karakter rantai. Seumpama sing dhuwur niku digoyang, sing ngisor niki dikedhae melok goyang. Lek sing dhuwur niki digoyang tapi sing ngisor niki gak goyang, niku jenenge pun pedhot. Ngene wae. Coba pinggir digoyang, sing ngisor melok goyang. Halo. Nggih. Coba pinggir digoyang, sing diisor melok goyang. Mbah Hasyim Asy'ari digoyang, sing diisor melok goyang. Coba ngimani, kuwi guruku. Ngoten lho. Syekh Anatolil bakalan digoyang, awake dhewe sebagai murid-murid ya yo melok goyang. Coba ngimani, kuwi guruku. Kalau rumiyin waktu nong sekundari pun acara modal Mbah Kiai Mahrus menikah mondok dan modal lokat wonten komunikasinya rembang. Menikah wonten nopo nang ini wayang.
wayang niku lakoni niku para kiai-kiai NU. Bagi Hasyim Asy'ari digawe wayang lakon wayang. Bagi Wahab digawe lakon wayang. Bagi Bisri Sansuri digawe lakon lakon wayang. Iki dolenan kali dalang. Bagi Mahrus wekdal niku sebagai seorang santri mboten trimo diobrak-abrik pagelaran wayang ini. Niku menjadi wujud bilih sing bukur dikoyang sing bisa melok melok koyang milo koro rawuh jaga ulama, jaga para kiai, jaga para guru-guru ini awake dhewe. Niki kalau memang awake dhewe ngaku sik dadi murid niki, memang nek awake dhewe sik ngaku ada silsilah rantai keilmuan kali guru-guru ini awake dhewe. Niki koro rawuh alhamdulillah setidak malih ini satu majlis ingkang saged dadi bukti lek awake dhewe niki kesih sambung silsilah. Amin ya Allah. Kula niku wau nggih mirengaken apa sing dipun dawuhaken kali guru kita Subah Kiai Halwani. Rumiyin nate kula matur dhateng Mbah Kiai Halwani. Dai rumiyin jenengan kan dipuntunani kali Mbah Kiai Mahrus. Kemudian pondok kerjaan sinami ini di pondok kiai. Dan kula saking Kediri sowan dateng niki panggilan, sowan dateng panjenengan badhe nyuwun dumene badhe Mahrus mriyin badhe kula pendhet badhe kula kepapaken kemudian pondok kula dinten bareng napa mboten niku wau kula badhe matur sungkan mumpung beliau sedang istirahat kula tak matur dhateng beliau niku wau. Terus silsilah ini penting. Silsilah ini penting ditambahi dungane para guru niki menjadi penting kagem kita sedaya. Rumiyin niku wonten kisah ingkang dipunwis bakaken dhateng Abdul Hasan Asy-Syadzili. Asy-Syaikh Abdul Hasan Asy-Syadzili menika gadah murid. Muridé niku alhamdulillah dikantuk surbane gurune inggih punika Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Terus Mbah Kiai Abdul Hasan Asy-Syadzili, Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili niku gadah thariqah ingkang pokoke syukure iki kudu tenanan. Syukure kuwi kudu genep. Lek panjenengan tingali kembali kitab Minahus Saniyah niku wonten dawuhipun Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili dateng murid-murid he murid-muridku mangano mangan sing penak sakenak-kenake. He muridku gaweo klambi klambeno awakmu kelawan klambi sak api-api. He muridku awakmu arepe ngombe-ngombeo umbian sing paling penak sakenak-kenakmu. Krono apa? Krono rasane nikmat yang kamu dapatkan dari makanan, dari segala sesuatu yang kamu rasakan di dunia itu akan menambah rasa syukur pada dirimu. Milo gampangane matur lek wonten kunjungan semisal tiga yang iki nggih. Sing setunggal niki teh, ya to nggih. Sing setunggal niki banyu putih. Terus sing setunggal niki kopi. Lek cara menganalogikan piye nikmate sing paling gede yang konsekuensinya itu pada rasa syukur niki didelok endi sing paling gereng. Kira-kira menurut jenengan sing paling gereng niki teh banyu putih napa kopi? Kopi. Niki ora bentuk kopi mbok. Alhamdulillah. Semakin gerem rasa alhamdulillah yang keluar dari lisan gerem. Ya to. Nek cuman banyu putih. Yo tetep alhamdulillah. Mila enek tambahan malih kados Fanta, Sprite, Coca-Cola, sing iso diombe langsung gerem. Niki langsung saingan ya. Niki langsung contoh. Niki langsung contoh. Lalu kan niku Asy-Syaikh Abdul Hasan Asy-Syadzili.
ini itu digoleh ini sing paling gelem. Karena akibat daripada gelem itu adalah maksimalisasi syukur. Maksimalisasi syukur. Lo babakan pakaian. Syekh Abdul Hasan Asy'ari ini yo mentereng. Baik pakaian-pakaian sing apik. Syekh Abdul Hasan Asy'ari ini gawe pakaian itu namun sekali pakai. Sorban sekali pakai. Sarung sekali pakai. Mantun dipakai langsung ditekno tenggone tiang-tiang. Mantun dipakai klambine copot langsung ketok tiang-tiang ganti sing anyar. Sik nglontok cap, sik nglontok merek. Niku Abdul Hasan Asy'ari. Ingo kotorono lek gawe pakaian sing anyar, gawe pakaian sing apik, rasa syukure dhateng Gusti Allah niki top-topan. Tapi lek gawe pakaian sing elek, kemot-kemot, mboten niku ndelok kancane pakaiane sing tok luwih apik, akhire kegodho atine. Iki pakaianku kayak koyok ngene, kono kok koyok ngono, kapan aku iso duwe pakaian koyok ngono. Niku sing penting sing nemen mari niku gawe pakaian sing elek, tapi piyambake niku ngomong, ah tak butuhno lek aku gak duwe apa-apa. Akhire pakaian ini melok ngomong anal fakir. Anal fakir, perakamu ni aku gak duwe. Ayo toh, aku apa aku. Kita lenggawe pakaian api, anal fakir. Lenggawe pakaian api, aku suka. Aku suka, lek pancene dipaki, alhamdulillah. Para rawuh niki Imam Abdul Hasan Asy'ari ini. Nah, suatu ketika mantun acara gawe sorban. Gitu nih, setelah selesai acara sorban diparingno tenggone santrine. Mila ini juga menjadi satu alasan kenapa saya tidak pakai sorban saat ini. Mantun acara sorban dipun paringake dateng santrine. Santrine remen ning boten karuan, masyaallah. Sampai-sampai santrine niki wau ketika anggadai putra pasiat datang putra ini lengku aku lek mati sorban ini barengno karo kain kafanku. Mengapa? Sorban ini guru sorban ini Imam Abdul Hasan Asy'ari leres korau ketika piyambake niku sampun kablumbek dipun kafani karo anake niku dipun tambahi napa sorban saking gurune nggih punika Imam Abdul Hasan Asy'ari. Masya Allah. Ketika diperlebekan teman-teman dari kuburan malaikat mungkar nakir di bagian takong itu tuh iman kaget guru keimam Abdul Hasan Asy'ari itu kan jenengan juga kan dawuh pun muridnya itu aja hantar-hantar malaikat takong kan gak ngerti. Sampai yang gak ngerti siapa aku. Dan aku bilang, kamu siapa? Aku ini murid Imam Abdul Hasan Asy'ari. Buktinya apa? Bukan maringi bukti, ini sorban. Sorban ini Imam Abdul Hasan Asy'ari. Sorban ini guruku menjadi tanda kalau aku ini adalah murid beliau. Dibuat deteksi kali malaikat. Alhamdulillah masih ada asar dari Al-Imam Abdul Hasan Asy'ari. Menjadi bukti valid kalau beliau ini adalah muridnya Imam Abdul Hasan Asy'ari. Dawuh malaikat, yuris kono bareng karo gurumu. Bila dipun dawuhaken man sahiba alima sa'idati. Barang siapa yang bersama dengan orang yang alim, maka dia akan bejo sa'idati. Bejo dengan wong sing alim menika. Nah, ini para rawuh, dadi apa pengen kagum awal EDW kayak diparingi kali guru simpen betul kayak diparingi nopo kali guru disimpen dirapat sing apik kenangan teko guru ya kumengke sakit gak tuh sakit dunia kagum panjenengan sedoyo menjadi bukti ojo dikai guru ini malah juga nangani wong dia wani dia itu kok bagi hal wani tenang nih
diriku iso iki yang mungkin nomor biru aja kita di iso ane biru kita utawa malah dikomersilkan iki lho aku pokoknya alami insya Allah mau kami sedih ganti dari terus saiki seminggu kira wani ini sampai saat ganti ini kira wani ini tapi disimpan singapi, diri dirawat singapi, Pak Insya Allah minggu mungkin sakit ganti bukti. Bukti. Kados nopo sing dipunlampahi kali muridipun Imam Abdul Hasan Asy'ari. Pun mengatakan para rawuh pas 5 menit. Kurang. Ya, kurang. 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 Lo kalau kamu sakit ngomong, ngomong-ngomong alun dibalas tenang baru pengiran. Oke, penjelasan amin ya. Berarti bisa rujuk kali dulu. Niki para rawuh ingkang saged kawula aturaken nyuwun pangapunten dan ingkang kathah boten saged matur napa-napa wonten kirangipun kawula nyuwun agunging sih samudra kangkat sami. Wal agungingkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila kulli niyatina wa maqasidina wa hajatina Allahumma ihdi hajatina wa balligh maqasidina wa qadis niyatina wa ila hadrati nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa ta'ilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Bismillahirrahmanirrahim. Anta rabbi la ilaha illa anta rabbi alaika tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ma syaa'allahu kana wa ma lam yasha'a lam yakun. Asyhadu an la ilaha illa kulli syai'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma wa ahsa kulli syai'in adada wa anna as-sa'ata atiyatu la rayba fiha wa anna allaha yab'atsu man fil qubur. Allahumma inna na'udzu bika min syarri anfusina wa min syarri ghairina wa min syarri a'da'ina wa min syarri man dhalamana wa min syarri man hasada 'alaina wa min syarri hadhihi al-wabaa wa min syarri hadhihi al-balaa wa min syarri jami'il fitan wa min syarri kulli dhaabatin anta aqidu bi nasiyatiha. Inna rabbi 'ala siratin mustaqim wa anta 'ala kulli syai'in hafiz. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azhim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azhim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azhim. Ta'assamna bidul izzati wal mulki wal malakut wa'tasamna bidul qudrati wal qahri wal jabarut wa tawakkalna 'ala al hayy al qayyum alladhi la yanamu wa la yamut. Dakhalna fi firzillah, dakhalna fi jundillah, dakhalna fi amanillah. Nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashshiril mu'minina bihaqqi kaf ha ya 'ain sad kufina wa bihaqqi ha mim 'ain sin qaf kumina. وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلنا لا إله إلا الله محمد رسول الله وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر وببركة وبنور سورة الفاتحة. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Wonten setunggal sentiasanipun dipundhawuhaken untuk menutup acara niku biasanipun dipuntutup kelawan maos napa maos shalawat ingkang wonten setunggalipun riwayat niku kirih shalawat niki dipunwaos kan insyaallah majlis jamaah dikantuk istiqomah santri-santri dikantuk napa istiqomah dikantuk berkah wonten tenggoni pondok niku ingkang dipun raos Maulaya Soli nggih menawi saking Mbah Mahrus sinten sing raos Maulaya Soli sampai sak kelasi shalawat menika ping telu dawuhipun Mbah Mahrus saking Bade Wahab Hasbullah insyaallah tinaringan jembar rezekine. Menawi saking Bade Idris Marzuki, Bade Idris menika saking Bade Ma'ruf Kedulu maos Maulaya Soli ngantos akhir ping tiga nggih niku mengke insyaallah santri-santri dipun paringi berkah. Dipun paringi istiqomah. Jamaah pun dipun dadosaken jamaah ingkang istiqomah anggenipun dereng pengawasan. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin min ahwali muhtahini. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin min ahwali ini huwal habibul ladzi tunja syafa'atuhu likulli hawlin min al-ahwali murtahini. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana kamada ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana kamada ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana kamada ya wasi'al karami. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pencetan pun Al-Mukarram Dr. K. H. Ahmad Zahid Al-Siyah Kulau Tengkin Agungnya